Maghrib cah Bu Joko nek ora. Bu, assalamualaikum. Yo, wah Bu Joko lah. Oh, alah tak kirain lunga ora tak kandhani seragamane. Iya. Heeh. Ayo gak pareng duduhke, apik endi motive? Oh, alah, heeh. Lah jenengan sak. Oh, lah maghrib mbok lerenan ning nggo kene. Anake sapa kae ning nggo kene? Mboten jenengan iki anu senenge sing pundi? Sing kembang-kembang niki napa sing abstrak? Oh. Ah, nggih niki kula nduduhke atos enten label-e. Yuk tak playoni kok mangkoyone Bu Joko kok lagi golek-golek suket nggo pakan apa? Oh, nggih. Ngurup. Oh, jenengan ngurupe to? Oh, tak kira sapa kok wedi. Lah sing pundi? Sing niki sing Jepris M ngoten. Oh, lah niki sing abstrak. Sing abstrak sing niki. Lah pek abstrak napa niki? Abstrak mawon. Apa niki kalem? Oh, nggih pun. Dados niki to, sing abstrak. Napa sing flora? Flora napa-napa to iki jenenge? Flora nggih cekel riyen bahane. Ha nggih mang cekel. Oh, nggih. Niki mawon to, apik iki. Serara duan nek kalem ini. Oh, abstrak mawon. Nggih pun, kok tak omongke Bu Bamblak. Ning anu lha pun sanjang kali khusus wong ora dijak. Oh, nggih pun. Nggih pun, Bu. Selak magrib kae aku gurung mlayokke niki. Nggih satujune sing niki to flora to. Nggih. Walah.